golek ngendak. Ayo hujan ki bokongku pas bejekanku mandan Pancen babak gring. Ngerti-ngerti kaya piye, Dul? Sing asope gede kabeh. Ya mike. Jadi dicongor, congor. Sorong. Sing asobat tulung kena jarakan surga. Jos. Kepenak ya Dul. Ngomong karo gotong. Masalah noni. Dene kaya bandamu Dul. Orang moni. Dene gedene kaya dua kali kaya Kang Pendul. Ki Dul. Ki sing moni Dul. Cucugna karo anu dadi Dul sing nganggo seluler. Ya Dul. Aduh. Iya. Matur nuwun. Jangan ono kesuwun Dul, matur. Ngaku kesel wong anu mau bar meluku. Iya. Kesel. Hah? Alam pret. Aduh, seneng ya aku. Matur nuwun kali Bapak Dalang Tugimin ingkang sampun kersa ngundang kula lan matur nuwun. Boleh tambahan, Mik, tekan ora ge. tekan, digeret pengen digeret digadang. Ora tekan pedhot karepmu lho. Lah ora urus sing ngomong itu. Iya. Anu, matur nuwun. Iya kali Bapak Tugimin matur nuwun Pak Tugimin sampun kersa ngulumi kula walaupun awon tapi terasa niku wah aku ora butuhke anu apike kowe tapi butuhke kasiate. Dul. Tenan pentule kaya ora bisa ngapak ya. Bandok. Jane asline aku iso yu. Cuman karena aku rek nang Jogja 20 tahun dadi ra. Oh, pantesan. Oh, sampai anu di Jogja 20 tahun. Saya di Surabaya 21 tahun pun rong dina. Sing 20 tahunnya dibuang di arah orang terlakon itu lakon rong dina tok kalau liwat. Balik. Matur nuwun kali Bapak Klasim. Sinaosa kula mboten saged napa-napa namung kula hiburan. Alah, pokoke sing penting sae wis lho. Nggih, kula hiburan. Tapi anu Kang, Apriwen. aku mau mangkat. Neng dalan jenenge anak soleh. Ki aku usul rezeki Kang. Waduh. Ya bagi-bagi dong ya Dul ya. Mengko asline ki arep teken Ya. sampean kabeh. Oh, alhamdulillah amin amin. Tapi anu Jut ndul kok ngerti dhewe nyong kowe. Balik ke Anu Kang Dalang ki lu duwe sengsarane apa ora? ora. Iki kepenak. Allah. Tapi ana jalukane ya kowe Kang. apa? Jenenge ya. Anu nya tak gawe tuku rokok tapi engko aku nyenyekna lagune Gubuk Kasmoro ya. Padahal aku dhewe ya ora iso tapi engko ya Anu sing kae ngomong yen liwat aku kelingan ae weh. lho. Jadi ora ketang sagongan tulung di. Ora bang dina-dina ae ben ngono gelem. Hah? Dina-dina ae ben ngono gelem. Alah. Oh aku jadine aku ora iso apa-apa. Hah? Ora apa-apa sing penting anu dinyanyi kena ora ketang sagongan ya. Oh kan sindan kumis nih apa-apa plejeng apa-apa dadi. Oh iya. Aduh. Oh, Mas, ternyata 20 tahun aku ora olahraga ya lemes.
masyarakat. Alhamdulillah. Wae anggar paling pampu. Matur nuwun kalih Ya, Bapak oke, oke. Lasim nggih. Nggih. Sampun kersa ngundang rombongane Bapak Tugimin Trikudaken sana, mugi-mugi sing dereng nanggap sami nanggap malih. Oh, Iya. iki galange jenenge Tugimin. Heeh, Tugiono. Asih. Samane gedene nyobain tau weruh. Iya. Alhamdulillah. Nek sing ajeng joget kula paringaken. Ya, grup-grup joget ibu-ibu muda, ibu-ibu sing mandan setengah muda, kon joget dul.